Menawi bab kewajiban boten wonten ingkang kesupen Ndara, sakmenika sampun pinter-pinter sedaya abdi wonten Taman Sari. Aku percaya kok Ibu. Merga saben-saben aku niki pirsa, nyatane pancen pekaryanmu kabeh siji wae, ora ana sing teledor. Apa meneh coba sawangen putraku. Kados pundi Ndara? Senajan to ramane durung pirsa, Nggih. nanging nyatane putraku ya ora rata-rata. Tansah bingah nggih Ndara. Piye? Ning ngene Bu. Sing tak suwun aja mung cukup padha seneng-seneng ya. Lajeng Kalau Ndara. memuji kamu, muga-muga bendaramu kamu kalih ing sambikala nggone tindak. Aduh nih, aduh. Loh, Ndara. Kok tatuan ranjang kados Ndara. Putra bejengan Musul kowe wis lairan. Anakmu mijil aku apa jalan. aku sing dalem Iya, tegese wanita apa Napas kapan mikir kamu. ning ono lanang ya, Dik. Wah, bari kaya mati ya. Wis diparingi asma apa durung, Dik? Putraku bakal nawani jeneng Dik. Raden Pamekasan. Iki merga saka tumindake Adi Surawyata. Kangsa Bedura tak paringi Sundewa Sunggubiyanten. Aku ditisi nganggo browon setan kongkon. Aduh, Dik. Pun kegiatannya Ndara. Wonten malih sada mawon. Wong sing kote ya. Sowan panjenengan tansah kembeng-kembeng tawang-tawang tanis. Wonten menapa, Kak? Tekan menika berlayu yanti. Lajeng sinten ingkang sedo, Kang? Kan Mas Tirtonegoro. Bukan sedo ya. Kang Mas Tirto. Lajeng sedanipun Kang Mas Tirtonegoro karana gerah menapa dipun kring? Gerah yanti.
ning mau dikira dipateni karo Yayi Surawiyata, Yayi. Kang Mas Surawiyata. Menawi kakek kula nderek bela sungkawa sak sedanipun Kang Mas Tirgonegoro. Yayi, Yayi Sultan, yang boten kira Yayi. Yayi Sultan, Kang Mas Pati Lazar Siti, Yayi. Kenging menapa kali Kang Mas Langgar Kang Mas Pati Lazar Siti gugur ing medan loko, Yayi. Monggo sedherek Kang Mas memerkosa bela lan sliramu, Yayi Sultan. Kula kraya-raya kampuk suwan ing Demak Bintara Mangkulan Pengadilan ing bersama, Yayi. kados mekaten. Ingsun salah satunggalipun pengayomake Kasultanan Demak Bintara. Ingsun bakal paring pengadilan Demak ing panjenengan. Ing wekdal sakmenika sawetawis kula titip negari Demak Bintara, kula jumangkah pribadi. Panjenengane kuwi sawening pangayoman ingkang sinembah para titah sinanjung para piagung lan uga sinengkuyung para pindhane wae jimat kang kari ngucap pusaka kang kantun kandha mbok yo yen tumindak dipikir luwih dhisik Menapa to lepat? Menawi to kula menika badhe jumangkah pribadi ngentasi karya saking tumindak lan pakatenipun Kang Mas Adipati Surawiyata. ora lupa nanging upama ing mengkone panjenengane nyalirani mrepegi pakartining Surawiyata ana ing bagan lasti ora bener iya yen menang yen kalah bakal andeger witang mula tak aturi presaya Ket tegese pusaka brongot setan kober yen wis nyedani menungso genep loro cacahe kembang kacang atau pugut kembang kacange bakal ilang urung tan wurunga bakal ditayuh sapa gurune Surawiyata ora liya mung Sunan Kudus mula sliramu tak aturi kang supaya ngutus marang kepurnanmu saklorone kang supaya tegak nyang Panti Kudus Mukmin dalah panuwun. mukmin Mukmin dalah panuwun menika tasih punah. Dereng jangkep yuswanipun. Menawi kemajeng wonten ing tengahing palagan menapa mboten bagi bebayani. ora kuwi sing tak karepke bocah saklorone tedhak nyang Panti Kudus dhewekne gelem minangka utusanmu kang supaya genti nyuwun wujuding pusaka brengat setan kober mongko Surawiyata kuwi matine kudu bisa tumekaning pati utawa bisa kalah karo ana brongot setan kober. Lajengipun temekana ing dalem kasatriyan panjenenganipun nyuwun suwane muter lan panuwun. Ngestoaken ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring pangantiko. Anggon nutup kewajiban Pangestunipun Kanjeng Rama Sultan datang inggil puji. Menawi sawanci-wanci Kanjeng Rama badhe nitipirsa. Tertamtu penggalih panjenengan boten badhe puji. Oh iya. Lan piye Pak? Kepareng matur paman. Rinten saha dalu mboten kendhat anggen kula nindakaken jejiban.
Nyatanipun titi wedal menika datan ingkang suciwani. Pakaryan kang becik dilestarekake. Ben conto tulodo sakabeng para kanoman kang mapan ing Kasultanan Demak. Estunipun pangandikanipun Kanjeng Rama Sultan menika pinungkut kanjengan manah. Nanging Kanjeng ndadosaken kejot ing manah kula. Ewon dene ari kalenggan menika kok katibalan marak sego ngabiyangkur ing pendapi aku. Ing semu wonten kawigatos. Estunipun menika leres. Pindha sinamben gelap sak sampunipun nampi timbalan dalem. Estunipun wonten wigatos menapa, Paman? Mesti kaya ngono. Dudu wancine piksuwanan supaya sliramu sakmarane ngadhep ing pendopo. Nanti sawetara. Dumaku penjenengan Rama. Kepiye, Nggih? Menawi kula menika badhe utusan dumateng keponakan lan putra kula mboten tuwa langkung prayogi Rama Sunan ingkang utusan dumateng mukmin darah paniki. Yen kaya ngono lilah panjenengane tak suwun. Nggih. Kados Katuran priksa ya, Le. Perang gedhe antaraning Demak lan pamanmu ana ing Bagan Lasem. Nganti tuwuh pangorbanan. Mula sangka kuwi pangorbanan kuwi mau ora liya merga saka pusaka kang aran Brahma Setan Kober. Sawising pamanmu uga saklorone temekaning pati, kembang kacang kudut kembang kacange hak mesti wis ora bisa meneh. Mula sangka kuwi bakal ditayuh nang Panti Kudus nyanggone Sunan Kudus. Ngerti to? Kelakuane Mlati Sari kaya ngono kae. Mula sangka kuwi ripin karana kang dialus ing mengkone pusaka colongan ya. Sampun terwaca anggen kula nampi dawuh. Lajeng benjang menapa anggen kula ngayahi jejeban menika. Selak pangorbanan luwih akeh mula sangka kuwi budal saiki. Namung donga restu Eyang Sunan Inggih Tentosa. Hati-hati aja nganti keri duga-duga dikawa karya Basuki lakumu ya. Rama Sultan tambeng pangestu. pangestu kejayan kula suwun. Paman. Kanjeng Ibu tambah pangestu. Prayogi kathah